Halo, selamat pagi. Ini mau jemur-jemur lagi. Ini yang kemarin kehujanan, alhamdulillah enggak apa-apa. Pun garing, Mbak, jemurnya. Jemur tadi di mana, Mbak? Tadi di
Nggae semangat kok. Dikai dhewe santai lah ya anu. Sing ngono. Aku wis tau Pak sepatok dhewe lho, Brek. Etan ngono sing mbok sengkon kuwi. Tak bae dhewe tak arek dhewe, oh. Ora ana uang kuwi. Ora kene iki gono kene sik satu lho nanti turu anu po sih. Kasih sing iki anu. Iki apa? Siap bosku. Iku sing wingi. Tinggal salah satu. Oh. Cetok e bosku ya? Siji wae, oh. Siji wae. Kangelan. Oh iki kabeh wis salah kok, Dek. Turu karo mbak. Yo men. Sing sing kuwi kok gaman ning sawah ya. Hah? Kok kudu terpal. Heeh. Kan yo tetep anu dampake. Dampake ku sing lengket ku nek ora anu. Panas ngene. Wis ngetak. Pak karton iki kok kalangan. Kuwi tau di PM nang nggon anu lho, cor-coran. Lah arep nganune piye ngono kuwi iki. Ya Allah. Eh lagi cicak. Hah? Naik sih, tapi gila sih. Eh, apa kamu? Jadi kok. Kelas ya mbak? Aku biar gatel ya om. Oke. Ayo lah. Kan kulino mbak. Ngesor tanahnya jadi mana nak kayak itu dan mana ya Allah untuk mama gini ya Rasulullah kok ini kok? Gak bisa gue, jadinya rambut lo ya gue ngesor tanah kokono kan untuk matahari belum nyelam kejirnya bisa kali ini kok tadi apa ya? Oh Ini sambung ini ya. Ayo.
masih terus kabeh. Apa ana iki, Mas? Iki ne. Heeh. Ya. Pas kegiatan benerane iki. Ora ana kan junjung iki lho. Yo, teng. Ora ora kuat yo. Enggak. Kuat apa ta, Ndrek? Kowe apa ngene iki prasane? Kuwi ngene, Mbah, Waris. Sing ana, Mas. Ya coba ya. Iki meme ora. Wah, nggih. Sopo ki nang kisah ning seme? Lah iya Mas Pen. Iki oke kancane, Mbah. Salam ya, Mbah. Oke kancane. Sing salam. Sing ngene. Bagus ning garing. Bagus garing ana iki telu kok. Enggak sing. Dimit-dimit kan sing kalah. Kayak iki ya telas. Aku areng garing ke kangku mentani terang wae lah. Iya. Kira pengisi ku nak dikon nyelake om. Ya sama. Mbah war ana piye? Bilang aku wis. Jare tak apa tau ning Bulena. Ibu pondok. Oh, jarang bule ono iki Mas. Kan sama. Tak boleh, oh, lebih baik ni sahaja kan tu. Mana mana kasih mepet bang. Okay. Dia jauh. Panas sekolah kena garing ke padahal jadi memang tidur tak wes garing. Bukan tidur kafe. Malas tapi sama tambah lagi mas. Malas tapi sama tambah. Ambil ini pas tu. Tenang banget nih.
Insyaallah terang. Oke, selamat pagi menjelang siang. Ini kak wis lemes iki. Bose wis lemes ning gabah. 2 hari loh. Bojone dijakon. Ya Allah, ya Allah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.